warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan maknya. Siang ini, hari ini aku jualan. Jajal reaksi ini dodol kok kayak apa ya pemirsa. Oh jombo seni ya tarik pergelanku ya dodol. Itu kok ditonton terus di YouTube-ku. Apa jadi ini? Soalnya kan ini agak toto-toto. Muka-muka tetap gini-gini ini. Aduh, saya ngatuh aja. Batur-baturnya sih ngatuh aja sih agak toto. Ini menawang kok ditukang. Saya tunggu kita. Ini kerupuknya. Ada. Kerupuknya gini. Ini dua keringat ni. Masih tengok-tengok nongko. Dah jadi rampung. Nek betul. Okay. Nongko jangan nanti dikendi dia. Persiapan. Siapa ni dengan one, two, three, four, glowing, glowing. Detail, detail. Serbetnya enggak wakai, kok diulap. Sambil tengok. Japitan, jangan lupa japitan. Peso, jangan lali. Kiring, kiring. Apa singkari ya, godong tas, ada duit, jalali ini presek, siap godong, siap. Tapi di sini daun pinggon simpenan. Nah, wes persiapan ayo mangkat. Ayo kanca. Nah, ya karyane projo kene. Gugur gunung tanda jawi. Pas iki tak kenji bro ning kene pisan, Bro. Ini dompet ada duit. Ada duit guys. Layang apa guys ini? Ya. Berangkat, siap-siap. Tanya nih di mana apa di pamit ya. Kerupuknya ngeri pemirsa ya. Wes mangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Niat sun dodol muga-muga kondang lari ning dalan ditukoni wong ngapain. Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat. Ya Allah manggut nih. Seliwat ora? Nerak Rosila. Dari belakang, guys. Ya Allah. Aku di video toh. Segitunya. Arbaten ya. Wong enom ora gelem mara nek anak wong kaboten gawa barang lagi. Aja aku lagi kober mara saya. Ya padha ya, Mas. Ya, yes, temaknya karo sampean di sepuro. Ya, ya padha-padha. Ya. Berangkat, Bro. Ya, ya, ya. Gila. Gila betul le. Berat. Terima kasih guys, sampai nanti deh Carmen. Keluarga besar Pak Dul. Jenderal.
Rojo dong, kaki ini kok gedang-gedang sembrek apa ayu? Sembrek ini anggaran gak gule ibuang ke kesi. Orang di pengisap ngenyak itu lo ngatur rene. Bukan apa kang ya? Aku min. Eh? Bukan apa kang ya? Lah kowe tenan ngono kowe dadi akeh kange golekno konoan. Saya hari ini rong sampe tok jalan raya maksud rong sampe gapura alhamdulillah laris manis Tanjung Kimul. Iki sing nukane malah mbok dewor merah. Kowe tenan tok persen piro bayaran? Astagfirullah 1000 ora entuk cah. Mbak tangi sik ya. Nek ora lek tak utangi. Yo matur yo sing delok YouTube-ku muga-muga tak dongakno panjang umur akeh rezekine. Amin. Sing tuku-tuku pecelku dina iki muga-muga berkah barokah yo ditukoni. Aku yo pe tanggu. Yo. Akeh wong e wong sane. Ayo, maju tutul di. Yo. Oh, wah. Damarulan menek bumbungan nek dodor laris ndang padha mule dadi wong aja padha sombong dodol ning ratan ya gelis laris alhamdulillah pemirsa dimanapun berada hari ini aku seneng atiku dodol laris manis Tanjung Kimul iki mang yo wong Surabaya ndi Bogor anu padha tuku kabeh tanganem Pak nek syuting iki sing nyeting Pak Gatel guys Pak Gatel grogi wae masalah anu drijine diuntak iki ya wis gak gak kok mbok sing penak no Pak nek bojo ki aja mek njaluk dhuwit tak penake ngono ya piye nah memberku ning diae ya alhamdulillah ya dodol lebaran ketiga iki aku laris sesuk ya muga-muga laris iki ana wong pesenah kerupuk 100.000 1 2 3 4 glowing sampai nanti aku ngripu dhuwitku untuk piro lek dodol hari ini dapake ten ya ngeri men kowe. Dapan kowe nak mulih. Weh, tekan so tengok nakune lambat. Terima kasih Pak E di syuting Pak sendiri, oke. Wis, guys. Iki mari tok oma. Mulai bengi ya pemirsa hari ini kerja hari ini alhamdulillah. Ini dodol dina iki. Ini gue paham kok bengi ae. Jangan ora ana wong. Ini setengah gorengnya kayak deko. Anu, tepung tangan. Kok kare jendil ae. Ngene iki. Beklek, beklek. Ora beklek. Ora sok ora pijreni. Koyone dina iki. Koyone dina bodho iki pemirsa ya. Tak hitung duweke. Iki ndang langsung goreng kerupuk soalnya nanti mau bisa apa nang aran iki? Bakal sayur. Lihat besok. Satu, dua, tiga, empat, lima, Oh,
Siji, loro, telu, papat, limo. Siji, loro, telu, papat, limo, ya Allah, terima kasih. Hari ini aku untuk rezeki lumayan, guys. Dilanjut sampai besok iki yo matur nuwun aku. Biasane nek dodol lu cuma untuk iki, guys. Iki ketambahan segini. Terima kasih. Iki rezeki kok ngene Gusti Allah ya iki mang dodol iki untuk sakmene. Alhamdulillah. Sesuk dienggo modal lagi pemirsa yo matur nuwun. Dino iki dodolku alhamdulillah untuk duit lumayan. Iki rekeninge sing blonjo nek esuk entek 250.000. Iki mbalik dadi 350.000 alhamdulillah aku hari ini untuk rezeki. Wis gak ana papane iki. Wis matur nuwun pemirsa yo. Wis tak cukupi iki, mergake iki mang urung tak anu. Aku untuk dodol untuk piro garo iki untuk alhamdulillah lho untuk sakmene. Iki sesuk dienggo kulaane muga-muga sesuk untuk sakmene neh. Alhamdulillah. Batine lumayan. Timbang hari puasa untuk bathi 50 iki lebih dari 50. Iki sak mendino entuk sak mene ngono tah mae ndang lemu. Matur nuwun, salam-salam karo mambere mae ning diae yo. Jenenge luar negeri. Lho sing ning Indonesia wis padha ae marek-marek. Iki bodo sing ping 3 mae dodol. Sesuk bodo sing ping 4 yo dodol neh. Tur ki mang dodole yo seneng pemirsa. Ro member-member ning diae sing kok Bogor yo teko, sing kok Semarang mang yo maknya ngono yo ditukoni. Terusan sing kok Betawi dulure dhewe. Wis alhamdulillah iki yo ndang mandi. Terus enak rokok krimi, Pak. Ya wis, guys, iki mae. Alah. Ndang ape numpak motor meneh dile, Le? Ning. Dine lek mabuk. Lah terus? Wonge nek mabuk ora? Ora roh. Wis pemirsa, ya wis tak ngono iki pokoke wis leren aku. Ape ndang cetik gendine goreng kerupuk dienggo sesuk persiapan sesuk soale enek wong pesen. Ya wis pemirsa yo. Wis tak cukupi semene videoku lek ku dodol iki mang mubeng-mubeng desane dhewe ora sampe nek gapura Jawa ya matur nuwun sing nukoni iki mang. Muga-muga sesuk nek petukna ditukoni mataku ape timbilen koyoke. Mbah Cah kon timbah Cah. Mang wis ditukono Mbak anu wis ditukono pecel Mbak Ti. Ya wes guys, iki hari ini dicukupi semene videone. Bila ada kesalahan bicara, nenek klerak-klor ning ngomong mae njaluk ngapura. Iki ijek bodo sing ping 3 ya Mbah Jah ya. Wis minal faizin wa faizin, mohon maaf lahir batin padha nderek-derek kuning diae. Muga-muga sing ning luar negeri ya padha seger waras panjang umur, diakeh rezekine. Ya udah pemirsa, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Manya Official yang selanjutnya. Dadah.